Memberi atensi Karang Taruna. Spesial untuk Karang Taruna Sida Pungti tersajikan ke panjenengan di kesempatan sore hari ini. Satria Biasa. Rasane kepodo tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun nesu kabisa rasaku nganggo mecucu eman taras bagusmu gak beda karo atimu rungokno tembangan manismu ku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi aja sunah ono dina liyane kakak tak upayake mbok kepijarane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal buyar senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menjual matur suwun sampun nono ngancani saben dina cintaku mbok ya sampun nesu kabisa rasaku nganggo mecucu eman taras bagusmu gak beda karo atimu rungokno tembangan manismu aduh sayang aku teni saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumalah ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepijarane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal buyar senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menjual matur suwun sampun nono ngancani saben dina
kasih, matur thank you, matur